Mbak Iin karo Kusnul nggah riyin. Aku tak nimbali bintang tamu nih Gong. Dimanfaatke Mbak Elisa Orkarus. Monggo mriki Mbak Elisa, monggo dipun hormati co nganggo slendro jaeponge diunekke coba. Oh. Kontroler jenro. Oh. Yuk. Oh. Pas banget Dek Elisa. Oh iya, selamat pagi. Ya, Mas selamat Petro, pagi. Mas Bagong. Ya, selamat pagi. Nggih, sugeng nginjang. Tasih semangat nggih. Ya, semangat nggih. Dijaga kesehatannya lho padahal. Siap, Dek. Mas Matur nuwun. Bagong. Biasane dongane wong ayu ki mandi lho. Ya, kudu no. Tapi nek dongane wong elek malah njlomprongke ora pas yo. Kok iso? Heeh. Aku tau didongake karo sing Gambang malah remuk bareng lho. Aku meriang kae demam berdarah. Ya. Dewe-dewe. Wong nek ora kon nembang kok merengut wae kaya ngono. Sabar sih, sabar. Wong malah padha siji tapa loro Agus. Janji urung kon munggah kowe wis merengut wae. Jejak-jejak sih gile. Di Elisa, Okay. sampean ngadeg Pak Lurah maringi rokok 2 bungkus. Wah, matur suwun Pak Lurah. Nggih, berkah barokah. Napa wonten dawuh napa saking Pak Lurah? Wonten ngersake mari kangen. Oh, mari kangen. Mari kangen, Gong. Mari kangen. Ya. Ning iki dibawani sik sing bawa Dik Elisa. Oh iya, Mbak Elisa sing bawa. Bawane napa? Nganggo mijil nggih kena. Bebas. Oh, nggih Pak Mantep. Manah yen katapan wong Jan wong suara kok ora tau esek. Suarane Mbak Elisa piye? Esek itu apa? Esek. Esek. Esek itu nek karo nek cara sini itu gerok. Oh, gerok. Oh iya ya, sebenarnya so gerok itu tergantung cuaca kadang-kadang atau nek pas beladek itu juga gerok. Bladek bladek Sama bladek. aja, menungso biasa. Nek bladek kowe kene iki ya telepong utawa cemendil dikake nggon sawah utawa nggon pekarang ku jenenge bladek bladek. Oh, beda ya. Beda. Maksudnya sering pentas tuh loh beladek. Oh, yuk padak aku dikake telepong ngono kok. Panjenengan gimana caranya biar kalau ndalang tuh nggak serak padahal pirang-pirang bengi loh. Patang likur doso bengi. Gampang, Dik. Watone tekan ngomah turu. Nggih. Ora sakakean polah turu tok ora. Alah tenane ra. Tenan. Masa ya ora polah ya tetep polah. Nek nganti kok polah nyedeki bojone wis delok wae mesti pedhot suarane. Oh nggih, memang kuncine orang nyuwara niku tidur. Nek kurang tidur mesti ambegane ya cendek. Terus ra iso landung gitu ya. Ah contone Kusnul, mergo turu ora ana bojone ya to, aman bae. Jajal ngedur telung bengi terus jake bali. Piye? Mangkat meneh ya keleh-keleh wis. lamun den lalekno Edian swara ngene iki, Gong.
Sumanding heng senadyan hemong sedilo nambani tresnane ati mati apike saking Dambyong yo nduk Nggih. nganggo PKJT mengko bablaske nganggo lancaran iya monggo buka saking bonang Mas lulu oh lancaran merikangan bulan siro netro tajem jasad miko kaya dikendangi kaya jaran kepang wae. Nunun tak trung jilang. Iya. Matur nuwun ya Mbak Elisa. Nggih, sami-sami. Niki wau wonten serat, Pak. Monggo, Kula monggo. aturaken mengke Nggih. dipun waca. Diwaos diwaca. Diwaos. Nggih. Assalamualaikum sugeng enjang Pak Dalang. Niki request saking Bapak Priya Utama, Dukuh Wirasaba.
Nderek ngregengaken nyuwun gendhing kijing miring sambel kemangi. Waalaikumsalam. Nggih. Ya niku tunggale podang kuning wau lho. Iki kancane Mbah Waluya. Lah iki niku Mbah Waluya. Nek iki Mbah Priya Utama. Lah iku wau Waluya Priya Utama. Oh alah yo wong iki yo asem. Tak kira dhewe-dhewe. Kayak amplope kuwi mau loh, yang dikasih aku tuh amplopnya itu. Oh ya, iki 200 ya Mbak Elisa. Nggih, 200. Sambal kemangi karo kijing miring. Nggih, salah setunggal utawa niku. Sing diriye nak diaturke. Sing sampel kemangi mawon nggih, salah setunggal. Wau kan podang kuning sampun. Terus engko bar iki nyuwun ya, Mbah Darman nek urung sida duet. Pun kondur. Urung ah. Karo Mas ana Mas Topo, karo Mas Agus. Iki nek rokoke jan kepengin banget kepengin numpang tenar lho, Sang. Bet apa to? Lho bola-bali pentas sareng to. Nggih. Menjem-menjem bae nek weruh kowe lho. Ingin kolaborasi. Lho. Sik Gus, sabar Gus. Ngawur wae. Wis jejak-jejak. Dede kula, Pak. Mas, mukir kowe mukir. Nggih, Pak. Aku ngerti nek kerep duwe karo Mbak Elisa ning sik bar iki sabar sik. Kliwir, Pak. Bos, ora mungkin. Yo. Kliwir kliwir kae muni neh kae. Wis meneng wae aja omong. Yo, sambel kemangi, Co. Siap.
Prayono. Mugi-mugi Bapak sedaya dipun paringi kuat sehat panjang yuswa. Amin. Tutuk nggenipun momong dhateng putra wayah. Ha nggih. Ki piye Mbah Pak Lurah Girirejo sing lenggah kali Pak Lurah ngenthrak. Oh nggih. Ya, Mbak Elisa men ngaso sithik ya Mbak karo munjuk. Di ladeni unjukan urung. Wis. Oh nggih, ya. Karo munjuk ngaso ambar karo Iin ngadeg juga. Iya ganipun kalih ngunjuk mboten napa-napa nggih, ngunjuk. Mboten usah sepoti mboten napa-napa. Dadi kelong Ora usah. kelong sak sepotan men wiyaga rada lemes ngono lho. Kok men rada lemes lah wong awan bengi ora tau prei lho. Lah nek kowe mangkat bengi-bengi tok mbar. Lah nek wiyaga coba jam 12 mun dugi mriki. Setengah setunggal pun dodo kotak. Jam 5 pun rampung mapan ngaso, jam 7 pun bebertan melih, ora ana ngasone lho. Kuwi ora mung nang kene, aku yo awan, tangi jam 8 ngejob. Bel bedes kok tangi jam 8. Kandhani kok. Wong nek tangi jam 8 kok nggon ngeper lampune urung dipateni. Ora apa-apa, aku ora seneng mateni lampu. Yo, matur Pak Lurah Girirejo kalian Pak Lurah Ngenthrak nggih. Nggih leres. Nggih, badhe ngersake napa? Mbok bilih badhe request. Napa menawi badhe anu, Pak? Paring dawuh napa, Pak? Ambira. Terus pundi, Pak? Minggah napa request? Ya. Oh, minggah. Diatur minggah. Nggih, monggo. Pak Lurah pundi riyin? Pak Lurah Giri. Pak Lurah Giri, enggak, Mbah Giri. Oh lolo, lolo. Lagi susah, buat apa susah? Susah itu juga buat apa? Monggo monggo, Giri Rejo. Monggo monggo. Sugeng enjang Pak Lurah. Sugeng enjang ugi Nggih. jalan. Ketingalipun kula kok mboten nate sowan wonten Girirejo. Napa mboten enten adat wayangan mriku napa nggih, Pak? Mbok nawi namung dereng. Oh, nggih. Kula jane kepengin ngrasake kaya napa unjukane Kyai Girirejo ning gawe wedang. Kene unjukan pinggir kidul niku biasane ya rada asin. Wah, Gurih ya, Pak. Lah nggih wong caket segoro. nah niku nek sing nggon asin-asin malah sengane wiyaga kula niku lho. Gen asin terus madange mambune terasi. Wis asin mambu terasi. Udang. Jane Niki ndilalah nderek wungon rada tekan bengi niki Oh, ndereke Pak Purnawirawan. Wah. Pak Sukir sing riyen ngasta Kapolsek ten Grabak ugi ten ngopo. Nggih. Tesih lenggah. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nika kok ngenyang kobar goro-goro. Nggih. Monggo Mbah Lurah. Nggih. Walah iki wis kokean ling rokok niki Pak Dalang. Wah, mboten napa-napa wong. Kangene ati mawon nggih. Nah, ngandel ora. Kangene ngati. Kudu aja macem-macem gong. Kok mblondroke wong wae. Niki bawane mboten nggih. Oh nggih, Monggo bawane Pak. derek, Pak. Monggo, jal. Sing bawa Bapak Cobi. Sik kelalen niku malah. Bawane napa biasane, Cobi? Kita ngesrina tegas maran. Weh, lah wengi mesti ketoprak nggih, Pak. Oh, lah Ketoprak ra dadi. Aduh. Lanjut lali niki to. Alah, meriksani Mbak Iin riyen. Nah, Terus pundi, Pak? Wonten napa, Pak? Kok kesupen cakep. Kula nang Oh, ngepek nggih. riyen nggih. HP? Monggo. Tilemawon. Lah lek goleki kesuwen. Kula pados ki napa, Pak? Nggih. Niki mboten nonton sing iso. Lah kula dibelajari ngono lho. Ah. Sinom napa-napa niki wau? Manis ya
gugah hati iya nana tepesina wanging netra suwe hangani darmaning lara branti solae ketaman awoyo nora ana sada yen ratemu sliramu wong manis animas manis nyoto kangkar yogas maran niki kangen ing ati Pak nggih kublakku tak mawon nggih monggo yo Mas Liwir kendrange geser Pak geser kamu sah wis aku susah nunggu kowe bali di mana anda kami sayang rasa kangen ora bisa mari mung kang slira sing bisa nabani Pak raosipun kadose grogi leh. Nggih, dereng nate nang dhuwur. Oh, panggung nggih iki lho. kok Mas. Sampun ah. Berarti biasane yoga kathah. Biasane kulino teng andhap nggih, Pak. Oh, nggih. Biasane teng panggung ning panggung mboten inggil ngaten to, Pak. Nggih. Kon niku dodhep tiyang kathah ya jane semu rada ndredeg. Ah, mboten napa-napa, Pak. Jebul ya ora ming kula ndredeg. Sinten, Pak? Ya wau niku ya don sami do ngendikake. Napa malih niki wae nek kula gandeng karo bintang tamu. Tambah horeg. Iso goblak teng panggung malah. Le nyekel mik Mboten napa-napa patone ora mudhun-mudhun. Nek ndredeg mudhun bahaya lho. Mi. Aja semalang wong bakal tresnaku iki Ora suwi aku bali bisa sumanding ana ing sisimu. joget, Pak.
Iki sak krungu cakepane ngene yen diambar sing bisa nambani ya. Iya dah. Iso apa, Mbar? Ayo mbuh. Tapi nambane piye wong umure ora babak kok, Mbak. Maksudnya cakepane kok ya diganti ngono Tur, lho, Pak. tur kula sing ramaneni. Nah, nek sing nambani Kusnul lah kowe wang. Nah, Pengalaman ya dong ya. Ya. Sampun nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Lurah Pak. Girirejo. Nggih nggih lega-lega. Nggih. Eh, Matur mbah nuwun. Mangke kene. aduh, alah, Pak. entang gudak, entang gudak, matur sembah nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih, alah, atus-atus, Pak, nggih. Badhe Oh nggih nggih nggih. Matur mbah nuwun Pak Lurah Girirejo kok dadi repot-repot kaya ngeten niku. Kula malah dadi isin lho ngeten niku. Ora. Iin karo Ambar lenggah wonten pamundhut saking Pak Bayan Maryono menika ngersakaken Pak RT kalian Mas Topo kedah nyumbang lagu. Monggo kula nyuwun sing digong Pak RT riyen monggo Pak RT niki amanah lho saking Pak Kadus. Iya Pak RT nggih monggo mriki kata minggah panggung seperti cahya. Monggo monggo Kalih jumeneng mawon Pak RT Jobi. Wiyayi kalangan kok bagus-bagus kabeh ya Reng. Heeh. Mongko nek ngagem klambi bathik jan kaya anggota dewan. Pak RT Cobi asmanipun sinten, Pak? Nggih matur suwun wekdal ingkang sampun kaparingan dumateng kawula. Nggih. Nami kula Sutopo aslinipun, Pak. Walah. Tapi senes topo mriki. Topo pundi? Lah niki. Niku. Waduh. Tak kira sing dikersakne niku topo niku. Nggih nggih nggih. Dadi Pak Mas Sutopo nggih asmane nggih. Nggih. Oh, Terus nggih nggih. Su niku luwih topo niku prihatin berarti Mas Topo. Betah prihatin nek jenengan lho. Nek nika yoga kula mbuh. lahire kula riyen niku sang sasi niku ketiga glantang gitu niku. Ngaten nggih. Terus di jenengke Topo ngoten. Nggih. Monggo Mas Topo badhe ngersake napa? Nyuwun manis dipun seragenke. Kalih bintang tamune nggih. Nggih. Oh, Manut. anu, main ngaso riyen nggih, main ngaso. Milih Iin Kusnul, sing dereng Kusnul sik. Iya, karo Kusnul. Mangke kula diwarai kalih Bu Siap, Kusnul. siap, siap. Nah, nek niki tukang marahi nek niki. Yo Sanepun dangu niki mboten diwarai kula. nggih. Pengerbak kula ora iso dadi iso ya. Terus meneh sing gender ora iso dadi iso. Sebabe digawake obat. Yo, obate apa? Vitamel. Wis rasa gaya. Ngadeg ngonteni sepoti barang. Oh iya ya.
Kok rada berminyak wajahmu Nul. Ora kaya Mbak Elisa kae kotoke ora wedake wutuh ngono lho. Ya Nul. Kowe kok berminyak lho. Ngantuk. Ngantuk ya. Hubungannya apa minyak karo ngantuk? Ya ngantuk kok. Dilapi apa piye ngono lho? Nya dilape. Ora sudi. Lah kok malah milih sing adoh sing cerek wae ono to. Waduh, iki ya cemburu jebulane lho Mas. Jan. Piye piye? Mas Topo ternyata ya mau ya. Manis so mangkat. Lelo lelo seru. Wijo Laras. Kontroler cemas. Nah. Manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis mas semese ngungkuli madu kaya bisa ngrompoke jantungku. Pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem insyaallah bangsa alit namine kempon ngalor ngidul sampean gawane kembang mati dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge gojo diiris-iris dek gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku sifate wong lanang. Ayo mas goyang mas. manis dek kowe pancen manis manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrompoke jantungku. Sampean jawane setengah mati
lan seneng diiris-iris deh gulane Jawa cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku sifate wong lanang One, two, three, four. matur Sampun suwun nggih Mas. Matur nuwun Pak Mas Sutopo. Jan swantenipun pun sae, sampun paring berkah pangestu. Daturke matur nuwun nul. Atur nuwun nggih Mas Topo. Atur nuwun nggih Mas Topo. Ya wis krungu. Atur nuwun. Tapi kamu apes ya. Aduh apesnya diriku. Aduh. Kowe wong nek sinden nggoto turu nggone wong ya kaya ngono kuwi. Lah kon turu ning ndi, Gong? Nek pindahan kudune le ngasun ning nggone panggung sing arep diangkati. Sare ning nggone Pak Padus Maryono. Lah mau le sare nang nggone Mas Sudirman. Mongko garwane mulang TK sing nang omah ming Mas Sudir tok karo Kusnul. Lah terus ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ya Mbak Elisa tak aturi ngadeg karo wiyagaku iki sing kangen banget kepengin bareng. Siapa ya? Sapa Gong? Mas Agus Suranto. Bakul wayang. Ngerti-ngerti. Yo Mas Agus. Biar nggak penasaran Mbak Elisa. Ya, siap. Ngatos-atos Mas Agus, nggih. Alah. Nggih. Madepe lah mriko. Nek kowe ora mung atos-atos omongane yo atos kuwi. Niki mike. apa wis siap Yo. Sik. Halo Gus. Nggih wilujeng. Niki kurang muni Mas. Ganti sik ra nganggo kabel, Mas. Piye? Gus. Pripun Mas Petruk? Nah. Piye? Kowe barang tak dege karo Mbak Elisa rasane piye? Lah ampun kulino, Mbak. Anu Mas. Wis tau yo? Nggih. Kulinoi ngerti ra aku ayu ra kira-kira nek kira-kira. Ayo no. Agus, Dalem. jare kowe nek wong tunanetra perasaane landhep. Nggih. Jajal bayangno, rasakno. Wajah Mbak Elisa jerawatan ora? Kira-kira. Tidak. Aduh. Bunder apa dawa? Nah. Nek wajah ya bunder. Oh, wajahnya bunder ya. Bunder ki wonten enggak. Sing bunder siji apa loro? Pak Parjoi jenes senengan Oh, ora. iki. Ya Gus. Pripun? Sing bunder siji apa loro? Mboten Mas. Oh iya. Rasa isin-isin ora rasa isin-isin. Ora apik. Sik. Ora sae. Jarene kowe duwe grup campursari, Gus. Nggih. Lah kowe terus nabuh apa? Nek riyen mboten mesti Mas Apa ngendang. jaipong kowe? Ngendang. Riyen tapi sakniki pun mboten. Oh, ora payu. Pun entek do mati. Oh, sik tak takon. Lah nek kowe Abot sing lho iki, abot lho iki. nek sing duwe wuta tunanetra terus Nggih. wiyagane piye? Penyanyine wiyagane. Tunanetra semua. Kalau bojomu barang. Nggih. Kok saya nanggap kok gelem-geleme ngono. Lah itulah adile sing kuwasa ten niku. Nggih. Ya. Monggo karo Mbak Elisa rembugan lagune napa? Sing Napa? kira-kira main. Lestari. Apa Lintang Asmara? Lestari. Bendina lintang asmara. Ya wis. Siap. Ini ada permintaan Mbak Elisa. Nggih. Saged napa mboten iki duet kudu lho. Napa? Aku pusing telongso. Ora. Dalange Ora. wis iki nyari dhewe ora. Ora iso. Sing ngersake sapa Ora iso, kok? ora iso. Pak Kadus Maryono. Ora iso. Ora. Setan yoga kok jan. Wah nembang ora gelem nabu ya. Jan. Yo Lestari cok Sari mangga. ya, oke. Sarangan kali Mas Agus. Jolalas.
rasa cengar-cengir, nembang cengar-cengir. Ono wong cahayu ora weruh ya, Mbak Elisa. Lah nggih niku kekuatan talentanipun, Bener. wonten kekurangan ada kelebihan. Kelebihan, Luar ya. biasa. Matur sembah Matur nuwun. nuwun. Sampun nyengkuyung ngregengaken swasantenipun. Ora ngajar. Wiyaga-wiyaga niku nek do saya kaya nika, Mbak. Lah nggih, kalah nggih ngedur kan benten. Ngatos-atos Mas. Aja kemaki kok ora weruh, men dituntun sik. Nabrak. Reba kok ditabrak. Awas engko kena cecekan udut. Iya. Sen Mas, pun iki Pak. Nggih, cobi ndangu kalian panitia, kalian kadang karung tamu bilih pungkasanipun badhe ngresake napa, Mbak Elisa? Oh niki Monggo. kula nganu mawon setunggal lagu Nggih. sekti mawon nggih. Waduh. Lagu ampuh lho. Sekti. Mbok kali-kali ya. Apa iki? Mas. Wis, ora mendukung, ora mendukung. Ayo guru bareng karo Mbak Ambar, Mbak. Ya, sakti telu bareng. Wong ayu. Andalane. Yo. Yo. Sama. Mobil ngen kula nderekaken awal hingga akhir kula sak kanca kathah kekirangan kalepatan. Nyuwun pangapunten nggih Mbak Elisa. Samanten ugi kula kata lepate anggen kula matur ngendika lan napa mawon Nggih. tindak tanduk ingkang kirang prayogi nyuwun amugunging samudera pangaksami. Nggih, sami-sami Nggih, matur nuwun mugi-mugi panjenenganipun. lancar Amin. panjenengan. Sukses selalu nggih. Nggih, Pak Tak dongake Larno. enggal pikantuk judul. Nek mun Amin. entuk judul sesuk kula dikabari. Nggih, siap. Arep apa, Gong? Ya ndelok manten. Iya. Semune kok kaya wong reklas kole ngomong lho. Waduh, Bapak Semar joget kae lho. Lagune gandrung. Wis warna-warna wae kowe. Mundur kene. Iki Ndara Janaka karo Bapak Semar. Iki rawuh mrene. Wigatine ya mbuh ora ngerti. Coba ya Gong ditunggu ning papan kene wae. Dintani reng, dintani. Oh. Semareka dan prayetna samurere eko balik ong ditiyoni kandayani tresanya purnama sidi gilar-gilar tengahing latar Bendara kula Gus Ndara Janaka semunipun kok ra direngu